Lah, monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. kokek apa? Tak batin tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamar kuwi tak templeki gambarmu lho, Dik. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ben ngapa? Bek wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Yo gentenan. Ayo. Iki ana pamundutan sing durung diaturake terus. Ya, sapa? Mbak Tatin. Ya. Nglagokke lali janjine. Ayo ngadeg neh, Tin. Ya, kancane pindho-pindho. Heeh. Jari arep Mbak Pras karo Cumpe. Bariki. Oh iya. Anggere golek sinden kok ora tau entuk sinden dhuwur ya aku ya, Truk. Entuk sinden. Niku si andung dhuwur. Hah? Andung. Heeh, kedhuwuren. Heeh. Lah karepe sing sepiro? Ya sing sak cukupan, wong wedok ki ora dhuwur-dhuwur, ora cendhek-cendhek. Heeh. Sak congpek. Bahasamu iki. Lah? Cumpe. Oh, congpek. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Ora satok rembug kowe kena rembug. Lambemu terkadung dosa. Ha iya. Ngomong kok nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang gembira loka. Lho, kuwi iki ya dibawang. Dina Minggu, ayo Mas, nembira loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antuk tinamune. Ngono kok. Mbira loka dengkulmu, ora ngerti gendhinge kok ora. Dina Minggu. Metu dhewe. Hah? Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah apa mangkel? Metu dhewe kuwi mah. Ora tak gawe lho iki mah. Nah, ya aku ya sok ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bagus. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono. Baleni ya. Heeh. Dina Minggu Kang tak anti ya asline nek dikep-kapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Mak. Grul ngono lho. Anu kaya metu angine dhewe kae to? Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan wae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme diseni terus men kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Tenek kaya apa? Mung ora ngerti teknik kok, Ting. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Ngono wis kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong iki dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Dadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman?
superhero Indomart. Lho. Super Indo kok. Superhero kok Indomart ki. Dadi aku mung bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh ning nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng iki ning daerah isin cawete abang ning jaba. Ora ndek sopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kok ya. Sing angel tek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegah. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek Tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan. Heeh. Medun undak-undane iso ubah kabeh kae mau. Apa yang sing ber Daginge. Ha iya. Oh, daging. Awake ubah, heeh. Gak wetenge ndledek medun. Ya wae ndledek ya medun ndledek munggah iki. Kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku delet Petruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. Kokek apa? Tak Tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamarku iki tak templeki gambarmu lho, Tin. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ben ngapa? Ben wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ha ya ngerti apal kekok kekok. Kekok takon hop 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 apa kono. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Ngono. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu kok. Kekok. Ora mlaku kok. Ah kok muni? Lah mbok ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggembol tip. Paling ngene jenengan kuwi yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Ora nek muni jenengan. Aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Waduh. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Tru? Aming waduh kagete kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe banget nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki wis mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet ngono. Kok tetet ki? Aku nggembol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ora jodoh? Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak jebuk sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok.
Ya. Wah, dudunsalke ya. Lah, nek dikempet ra nggawa sake. Ayo. Ayo ngomong ora mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ra. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Ngapa elot kok guyu bolet? Mbok ya men kok wiyaga sapa-sapa tok takoni guyu. Lah ya aku rek ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Lah enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya mau? Pinter. Burung ya. Pinter. Golek alasan. Na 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 na. Ngandar-andar. Angendukur. Aku wis ora dijemke kok. Pasurane. Ndadakno buntute. Ayo men ya. Cukul dhewe. Apane? Ndek sapa? Buntute. Buntute sapa? Ambo, aku sing tok loke sapa? Denko. Ayo men arang pengendang. Ndek buntut poko Denko. Dudu ana kok. Jan-jane kowe ning
gegayengen iki. Iki gegayengan. Nek penabuh Denko, nek sinden iki. Lha apa? Cengpik. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Ojas! Oh ya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dhek kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Wong kok diglundungke iki piye ora? Mau ya. Watuk Watuk. Watuk kok omong ora. Aja watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibetutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Oh, paham aku. Jancane tang drung tang tang dung tang. Oke. Heeh, aja watuk. Ya oke. Jancane kowe ning ngendi? Kelakatu sajet nyupriyani. Atiku Iki asine iki penabuh-penabuh iki do seneng nek ndelok kowe joget. seneng Isih do ora tutuk mesti barang isih di nek nyang ora apa-apa, ora apa. seneng war mateni jane. Ya kejaba seneng butuh mateni kowe. Oh, Pak Wondo seneng banget nek aku mati. Ayo. Ya. Sampun. Sampun wis. Nggih. Ya.